Ngapunten, kula mboten njaluk kursi tapi diangkataken kursi. Nek mboten kutha lenggahi saaken sing ngangkat. Ngapunten menawi kaya manten sunat. Ombenane macem telu. Muga mulih mboten anyang-anyangen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran laka ya Allah. Salatan wa salaman alaika ya Rasulullah. Wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. La haula wa la quwwata illa minallah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala 'azamatuh wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Shadaqallahul 'azim. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati Bapak Pimpinan Desa kita yang terhormat Bapak Faisal, didampingi oleh wakil rakyat kita yang terhormat Bapak Ludi. Mugi-mugi kekalih beliau dan tokoh-tokoh masyarakat yang memperjuangkan kesejahteraan, kecukupan dan kebahagiaan masyarakatnya mendapatkan pelipatan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Para tokoh masyarakat, tokoh agama, Bapak Ibu sekalian, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama, tapi insya Allah kita semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kersane sekedhik sing kula sampaiaken mangke gampil dipun sarengi hidayahipun Allah. Ya napa nek jenengan kula jak ndonga sareng-sareng ngoten nggih? Ngapunten sekedap kula rumiyin panjenengan dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, sahabat-sahabat tim sholawat, winginane kula ditugeni kali yang terhormat Ustadz Saiful. Pundi beliau niki? Oh nggih, kula ditinggal ten dhuwur dhewean niki. Ibu bapak sekalian, saderenge kula ngaji, ya napa nek jenengan kula june maos Fatihah sepindah ditujuaken tiyang sepah kita. Nomor kali ditujuaken dumateng tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama daerah Jeding umume Jonrejo sing sampun tilar donya. Sebab dalu niki kula panjenengan angsal kenikmatan, angsal karunia sing ageng arupi toya. Muga-muga sedaya wong tuwa kita sing tasih gesang
Muga-muga dipun paringi kesehatan, kebahagiaan dan akan tutup usia husnul khotimah. Wong tua kita pun sedo, tokoh-tokoh agama masyarakat sing pun sedo, sing nate berjuang kangge masyarakat Junrejo, utaminipun RW 8 niki estu ten alam barzah angsal rahmah magfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Lan muga-muga barokah kita ndongaaken wong tua, binjing anak-anak kita ahli ndongaaken kita. Allahumma lana walahumul Fatihah. Wonten ing Al-Qur'an surat Al-Anbiya ayat 30 Gusti Allah paring keterangan bilih sedaya kehidupan ten donya niki Bapak Ibu sekalian dimulai saking air. Sedaya makhluk hidup baik yang berakal maupun tidak, bahkan termasuk tumbuh-tumbuhan, pohon-pohonan itu diciptakan oleh Allah dimulai dengan wasilah air. Panjenengan sing pating jegunggu ngeten iki, ngertos pating jegunggu anjenengan? Kula sing lungguh kaya ngeten iki, biyen bakali menika sangka jladren kaya roti napa koyok banyu? Banyu. Artosipun toya niki sumber kehidupan. Ini adalah sunnah Allah, hukum alam yang diturunkan ke planet bumi. Bahkan bik menawi kula panjenengan maca geografi, planet bumi niki Bapak Ibu sekalian 2/3 kandungannya adalah air. Daratan kali segara ombo pundi? Ombo segara. Lan segara niku enten sing jerone niki ke bawah sampai 7 kilo, Bu. Awak kula panjenengan dik menawi maos ilmu biologi itu 60 sampai 70% komponen badan kita ini terdiri dari air. Daging kula panjenengan pupu niki ketoke lak gedhe. Ngapunten, nek ngarani niki bokong napa pantat? Niki ketoke rondok gedhe. Niku umpama dipeme dijemur, toyone niki terus menguap kena panas, mimpes bokong niki, Bu. Soale napa? Jerone terdiri dari kandungan air. Kulo alhamdulillah nembe wangsul saking Mesir. Kulo di samping saged ziarah ten makami Imam Syafi'i, Shahibul Burdah wal Madaih, Syekh Ahmad Al-Bushiri sing biasa jenengan apal Maulaya sholli wasa niku sing nyusun Syekh Ahmad Al-Bu winginane kula silaturahim ten makami beliau. Kula nggih dugi ten ngene Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ten Kairo Mesir, tapi nggih dugi ten ngene mumine batange Fir'aun. Bapak Ibu sekalian, ternyata Fir'aun itu semacam dinasti. Predikat kaya dene enten Hamengkubuwana ke-1, ke-2, ke-9, ke-10. Lah Fir'aun zamane Nabi Musa itu namanya Ramses sama Menepteh anake yang tenggelam wonten ing Laut Merah. Bapak Ibu sekalian, wekdal kula berkunjung ten ngene Museum Nasional Peradaban Egypt Mesir Kairo. Niki sing jenenge Fir'aun mumine niki saged kita pirsani ten ngene kaca. Ten mriku enten nek mboten lepat 21 bangkai Fir'aun dan keluarga-keluarga besarnya. Zaman Fir'aun Bapak Ibu sekalian,
niku pun gadah tim ahli yang bisa membalsem, maksud membalsem, melakukan pembalseman, pemumian kepada jenazah agar tidak busuk. Dan Bapak Ibu sekalian, tatkala kula tingali Fir'aun niki Bapak Ibu, niki kantun balunge kalih kulite. Kulite niku nemplek ten gene balunge ten tengkorake. Terus dagingnya niki pun mboten enten. Dadi pupune sing mestine ana temole niki lho Pak. Temol napa sampil? Kula wedhos iku. Niku pun mempes, berarti napa? Membenarkan kandungan badan manusia itu banyak terbuat dari sing enak mempes napa mengkeret dagingnya. Ngerisut nggih pun wis. Dadi kantun kulite tok sing nemplek ten ngene balung-balung Bapak Ibu sekalian. Pelajaran yang bisa kita ambil, tiang sing masya kuat, masya sugih sampai ngaku dadi pangeran sing jenenge Firaun sekarang hina dina. Mayite dilebokaken ten kaca dideloki tiang sak donya. Tapi ten mriko kula nggih berkunjung ten gene Yordan, sahabat Bilal bin Rabah piyambake menika seorang hamba sahaya budak sing nate disiksa kalih Umayyah. Ending perjalanannya karena takwa, karena iman dimuliakan oleh Allah, makami dihormati kalih pemerintah Yordan dari berbagai penjuru dunia. Kaum muslimin banyak mengambil keberkahan dari sahabat Bilal. Muga-muga kula panjenengan sedaya mulya donya mulya akhirat. Penting pundi mulya donya kalih mulya akhirat? Mulya pundi? Penting pundi mulya donya kalih mulya akhirat? Cepetan yang jawabnya, sampean kok lelat sih? Penting pundi donya sukses sampai akhirat sukses? Salah, podo pentinge. Sukses dunia nggih penting, sukses akhirat nggih penting. Tapi luwih penting pundi sukses dunia kali sukses akhirat? Luwih penting sukses akhirat. Kelambi kali sarung penting pundi? Sampeyan kok gak cerdas sih Cak? Podo pentinge. Balikan maneh, penting pundi sego ambek tempe? Nah, yo kayak biyen wis tak ulangi sampean. Tapi luwih penting pundi tempe ambek sego? Luwih penting penting pundi klambi ambek sarung? Padha pentinge. Luwih penting di Bapak Ibu sekalian, ayo kula panjenengan lewat apa yang disampaikan oleh yang terhormat Pak Faisal, Pak Ludi, dituntunkan oleh para ustadz temriki sing celak kali kula Ustadz Saiful niki monggo kula panjenengan dadekaken perangkat, dadekaken modal nek iso kita niki yo sukses dunya sukses akhirat. Bapak Ibu sekalian, berbicara tentang air, kula panjenengan bek menawi urip niki sing jenenge banyu mboten kekurangan. Ini adalah kenikmatan yang luar biasa. Ten jeding niki enten tiyang sing gadah mobil Alphard sing anyar sing jerene regane 1,8 miliar. Enten sing duwe. Niki wau salaman kula pas dugi niku kuwatah sing salaman. Koyoke tangane kasap-kasap ngoten. Jadi nek umpama gak ono sing duwe Alphard sing model anyar koyok pantes. Mobil Alphard sing anyar terus 1,8 miliar. Penting pundi mobil Alphard 1,8 miliar ambek banyu? Jawabane koyoke lalian semen. Penting pundi? Padha pentingi. Tapi luwih penting banyu. Wis ngaji ambek wong RW 8 repot.
Bapak Ibu sekalian, banyu sak menten iki Pak, ini nilai harganya bisa melebihi 1,8 miliar. Percaya sampean? Kula kei contoh. Sien niku enten seorang raja yang solih, namane Raja Harun Ar-Rasyid. Beliau hidup di daerah Irak, Babilonia sien. Beliau niku raja sing soleh. Piyambake niku sering rawuh ten gene ulama. Beliau nggak ada guru spiritual, namine Syekh Imam Asmak. Boten Ahmad tapi Asmak. Beliau sang Raja Harun Ar-Rasyid berjalan menuju rumah guru spiritualnya dengan menggunakan kuda yang bagus, pakaian yang bagus dengan segala kebesarannya. Begitu beliau niki mlebet ten daleme sang guru Imam Asmak, beliau menika rondok ngelak. Mantun ngoten disuguhi kalih sang guru toyo 2 gelas, sitok damel tuan rumah, sitok damel banyu putih. Rajane niki disuguhi banyu putih. Mantun ngoten, begitu pun disuguhaken dereng dimanggaaken, rajane matur ngeten, Tuan Guru, kula radi ngelak, umpama kula umbe ngoten angsal niki. Ngoten, umpama jenengan gadah tamune jenengan suguhi teh sampean suguhi kopi, durung ditawakaken terus tamune njaluk izin, kula inum angsal. Kira-kira angsal apa mboten? Angsal jene wis disuguhno. Nggih napa mboten? Malah nek cara hukum durung ditawakno wonge mlebu wis disuguhno, tapi Pak ten ngarep kula dereng ditawakaken durung dinyakno langsung kula ombe, angsal apa mboten? Angsal. Sebab apa? Ulima ridhohu, sudah diketahui ridhonya, pancene disuguh. Ngoten niku ajeng diminum kalih gurunipun Syekh Asmak mboten angsal. Ngapunten Tuan Harun Ar-Rasyid, mpun diunjuk riyin. Saged anjenengan unjuk nek jenengan saged jawab pertanyaan kawula. Pertanyaane napa Tuan Guru? Umpami panjenengan berjalan di tengah padang pasir, naik turun perbukitan lembah, panas terik matahari membakar padang pasir Sahara. Lalu Anda ini hanya 2-3 orang, atau mungkin Anda sendirian. Perbekalan air Anda tumpah di padang pasir. Tidak ada kafilah rombongan yang bisa dimintai air. Tidak ada sumur telaga yang bisa didapatkan airnya. Perjalanan Anda masih jauh, wahai Tuan Raja. Kira-kira keadaanmu bagaimana? Nggih, setengah mati Tuan Syekh. Umpama ada orang, dia itu penggembala kambing, punya air 1 gelas, menawarkan kepada Anda, Tuan Raja, jenengan ngelak. Iya nak, niki rojo monggo sampean tumbas, tapi kulon jaluk larang. Terus berapa engkau berani membeli 1 gelas air dari sang penggembala ini? Ngoten niku rajane jawab ngeten, Tuan Guru, kula wantun tumbas toyo 1 gelas dengan separuh dari kerajaan saya. Saged diterambi. Jadi Harun Ar-Rasyid niki Pak polai ngelak ten padang pasir pegunungan, panas terik matahari membakar padang pasir Sahara, mboten enten sing iso ditukoni banyu kecuali lare penggembala niki wau. Berapa engkau berani membeli? Raja menjawab, separuh dari seluruh kekayaan kerajaan saya. Nggih sampun, jenengan berarti pun saged jawab, jenengan nunjuk. Diinum bukali Raja Harun Ar-Rasyid. Begitu telas, raja niki ngguyu seneng polahe napa tamune napa nek ngarani demenakno nggih. Jenengan umpama nyuguhi tamune rondok demenakno nyenengno ngoten seneng mboten? Seneng, cocok berarti iki cocok. Mantun ngoten Tuan Guru tanglet malih.
wahai Raja Harun Ar-Rasyid, air tadi sudah engkau minum dan masuk di badanmu. Segar enggak? Segar, nikmat, bahagia Tuan Guru. Saya tanya, tadi uangmu kan sudah berkurang separuh dari kekayaan kerajaan. Masih pinten Bu? Masih separuh toh nggih? Sekarang air yang telah engkau minum di badanmu, Anda tidak bisa mengeluarkan, tidak bisa kencing, tidak bisa pipis. Kira-kira agar engkau bisa pipis, berapa engkau berani bayar agar air yang di dalam perutmu ini bisa keluar menjadi air pipis? Rojone jawab, saya berani membayar dokter dengan separuh dari kekayaan saya. Kulo tanya, kulo tanglet, berarti duit kerajaane Raja Harun Ar-Rasyid tasik napa entek? Sing siji gawe tuku banyu sak gelas, sing separuh didamel. Sik mantun ngeten, jenengan sakderenge sare pipis napa mboten? Pipis to nggih. Benjing-enjing jenengan tangi. Umpama jenengan mboten sarapan sampai jam 09.00 insyaallah kuat. Tapi umpama mboten pipis sampai jam 09.00 ya napa? Jenengan nate ngrasa nek panjenengan menika nuwun sewu gak patek dadi wong sing sugih. Kaya ngrasa sampeyan iki. Wonge rondok ngrasa gak patek sugih sing lungguh mengarep niki rupane. Jenengan nuwun sewu jangan sampai pernah berpikir aku gak dadi wong sing sugih, jangan. Uripku kok akeh masalah, jangan. Selama kula panjenengan tasik enten sing diunjuk, selama kula panjenengan tasik nek esuk iso mboten sarapan sampai duhur niku lho ijek kuat. Tapi nek mboten iso pipis sampai duhur kelimpungan napa? Jenengan nate ngrasa, ya Allah alhamdulillah aku iso. Atik pipis niki nduduhaken kekuasaane Allah. Nek panjenengan mlebu jeding ape wudu supaya kerane metu banyune. Kerane lak mesti diuntir terus metu banyune to nggih. Tapi kena apa nek pipis kok gak atik diuntir? Sinten sing damel la ilaha niki ngaji tauhid teleseran mawon. Muga-muga panjenengan iki kin kondur sedaya bahagia. Allahumma masiyata panjenengan katakanlah gak patek duwe duit, beras karek 1,5 kilo, awak rondok remek, tenang, sing penting ijek iso ngunjuk, sing penting meneso iso. Sampeyan kok koyo setuju kali ngaji kula? Duit penting, mobil apik penting, omah megah penting, tapi pipis luwe deal. Ayo kula panjenengan masyarakat RW lingkungan 8 niki sedaya sing kathah syukur ten kene Gusti. Ternyata Gusti Allah niku tasik ngekei kenikmatan yang luar biasa, Bu. Kula takok, sakniki bensin murah napa larang? Murah napa larang? Murah ndi ambek banyu ten Jonrejo. Gak atik tuku banyu. Tapi asline nuwun sewu, menawi kita berpikir secara jauh dan dalam, penting pundi bensin ambek banyu? Manusia bisa hidup tanpa bensin. Tapi kula sampean mboten iso urip tanpa alhamdulillah. Jenengan kok koyok sumeh kabeh ban. Alhamdulillah banyu murah. Barokah perjuangane Pak Ludi, perjuangane Pak Lurah, termasuk oleh ACC sangka kanca-kanca DPR liya, oleh ACC kanggo Ibu Wali Kota.
panjenengan sakniki banyu mboten kuwatir kekurang. Ayo kula panjenengan sing syukur. Untuk bersyukur dumateng Allah mboten cukup muni alhamdulillah. Tapi kula panjenengan kudu nglampahi kalih siji, nambahi ningkatno ibadah taatan Allah, ngurangi nek iso ngilangi kemaksiatan kedurhakaan dumateng Gusti. Kula takok, sing ngetokno banyu sangka sumur bor air di bawah tanah niki lak tukang bor. Tapi banyune niku wae sapa? Gadani Gusti Allah. Milane ayo Gusti Allah kita tambahi ibadah kita dumateng Allah, ampun ngantos larangane kita terjang. Masyarakat niki sing biasane salate arang-arang, ayo monggo salate sing istiqomah. Allahumma kula panjenengan sing biasa ngapunten rondok mboten patek loman, ayo sing loman ambek anak-anak yatim, tonggo-tonggo sing mboten duwe. Niki adalah bentuk ketaatan kepada Allah. Sing biyen kadang-kadang ijek gelem judi, ayo leren. Biyen sing ijek gelem adu jago, tasih enten aten daerah Jonrejo wong sing seneng adu jago ngono. Ayo leren. Kula kuwatir mungkin banyune dilangi dimampeti Gusti. Nggih napa mboten? Ayo kula panjenengan cek barokah, Pak. Warga masyarakat kula panjenengan iki cek barokah. Kita tingkatkan ibadah, kita jauhi kemaksiatan. Pergaulan bebas monggo dipun hindari. Jangan sampai terjadi tenggene daerah mriki enten arek lanang ambek arek istri dereng nikah wis goncengan ngalor ngidul, keluyar keluyur, runtang runtung, metah. Enten aten kene jeding niki durung rabi wis goncengan ngalor ngidul. Tulung nggih dilereni. Sakniki ngapunten perselingkuhan, perzinaan, pergaulan bebas mboten arek nom tok. Sing tuwa-tuwa kathah sakniki, Pak. Lho kula nek goro dosa, Bu. Ngapunten nggih. Kula niki nate dugeni tiyang jaler. Piyambake wis duwe putu. Teko kalih garwane polai napa nyuwun petunjuk kula njaluk musyawarah. Yai ya napa niki bapake nembe selingkuh Yai, kula semerap selingkuhane sakniki hamil Yai. Empun gadah putu Pak, kula nek goroh dosa. Kula nek goro jenengan kabeh sing mlebu swarga munir mlebu neraka. Sampeyan kula kandhani ngeten ceke percaya, ceke ati ya. Wis duwe putu Pak Faisal. Ngetengi tiyang estri. Garwane mungel ngeten. Kula kali bapake pun jijik Yai. Sing estri niki nyuwun solusi yok napa niki carane. Akhire Bapak Ibu sekalian alhamdulillah saged kula damekaken. Mantun ngoten sakniki rukun sing jaler kula ulangi tobat. Kula kengken teka ten ngene makam ten Kediri 40 dina 40 bengi gak oleh mulih. Jirine bojone kapok kon yo. Tobat ten mriku Pak. 40 hari 40 malam kula kengken nangis, kula kengken jaluk sepuro ten Gusti Allah. Mantun ngoten mulih alhamdulillah garwane istrine saged nrimo malih. Terus yok napa nasibe sing hamil wau? Kula golekaken cara, Bu.
Wong sing dihamili niki tiyange mboten patek nggadah areke jek enom prawan. Mbah prawan mbah ora pokoke durung duwe bojo. Carane yo napa kula Pak Ludi? Kula golekno cara dadak disetujui. Golekno arek lanang sing gak patek ganteng, gak patek duwe dhuwit, kongkon ngrabi arek wedok sing meteng iki. Engko ke ana omah tukokno sepeda motor anyar. Ngono iki lho iso enten arek lanang sing gelem, Ibu. Akhire mbah niki wau balik malih ten kene Mbah putrine, Bu. Niku wau sing selingkuh sing estri napa sing jaler? Kula duwe conto maneh. Nek sampeyan kuwatir gak percaya niki kula sumpah jenengan cek hati-hati demi Allah. Enten tiyang dugi ten nggen kula. Empun kaji, Bu. Wak kaji lho iso selingkuh, apa meneh sing gak? Kula mboten elek-elek wak kaji. Kula lak wak kaji. Bolak-balik kula kaji. Artine napa niki didamel pelajarane wak kaji mawon iso kegoda setan apa meneh ketua RT. Cumane gak teko nang nggonku ngono ae. Kula nek goroh dosa, Bu, demi Allah, Pak, wis kaji lanang kali wedok telepon kula nyuwun wekdal. Mantun ngoten sing jaler ten ngajeng kula kali umike. Nek nyeluk wis abah ambek tapi durung duwe putu. Anake loro sing sitok wis kuliah, sitok SMA. Berarti wis rondok tuwa napa dereng iki? Sik. Kaya ing ngisor kula titik dian. Kula niki pun tuwa napa ijek enom? Apik pundi tuwa ngenomi ambek enom nuweki? Cepetan sampeyan iki. Apik pundi, Pak? Tuwa ngenomi ambek enom nuweki? Jawabane kaya ora padha ngene. Silahkan, itu subjektivitas pribadi. Ana sing setuju sing apik tuwa ngenomi, ana sing setuju sing apik enom nuweki. Tapi sing jelas kita sepakat usia boleh tua, semangat tetap. Urusan ibadah sing apik enom nuweki, sampeyan eling-eling. Pak, urusan ibadah sing apik enom arek enom, tapi nek ibadah kaya wong apik napa elek? Apik. Tapi nek urusan suami istri aja banter-banter, sing apik tuwek. Kula 57 nek ambek bojo kaya 37 ya. Kula kei resep, Pak. Mungkin sampean WA njaluk tilpune nomere Pak Saiful, Ustaz Saiful. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula, muga-muga dadi ilmu sing manfaat. Niku lak ngaji to nggih ya. Urusan ibadah sing apik enom nuweki, urusan suami istri sing apik tuwek. Aja sampe rek enom tapi nuwek. Niki sing rawuh sakniki suami istri sing selingkuh, istrine Umi, Bu. Yai, kula yo napa niki, Yai? Umi nembe selingkuh, Yai. Nangis sing jaler. Kula melok kaya susah Pak Faisal, padahal gak susah wong ora apa-apaku. Tapi kula prihatin kok ana wak kaji, bu kaji bojone seling. Niki Umi Yai ketangkep kula wingi, Yai. Umi dereng kula seneni, dereng kula napa-napakaken, kula njaluk saran panjenengan, Yai. Terus pundi kula niki rumah tanggane, Yai, yoga pun gede-gede kalih. Kula kok malah kaya wong nangis ini, Rek. Mantun ngoten, Pak. Umi diketenake sampeyan tanglet ae piyambak, Yai niku tiyange. Kula tanglet, Mi nggih ha,
jenengan dituduh abai terus selingkuh. Nggih Yai, tapi namung ping kalih Yai. Nuwun sewu Pak, demi Allah bahasane persis namung ping kalih Yai. Lho, kula nek goro Ustaz Saiful, kula mlebu neraka, Ustaz Saiful mlebu swarga. Aja muni amin kok kula mlebu neraka. Artine napa? Sampeyan cek mantep, hati-hati sakniki zaman sampun kathah perseling. Kalau yang terhormat Bapak Presiden Jokowi mengatakan Indonesia telah darurat narkoba, Malang Raya sudah darurat pergaulan bebas. Nembe niki ten Songgoriti enten pembunuhan. Kula niki kenal ketua paguyuban Villa Songgoriti, rambutnya sakmene. Apik kalih kula. Niku cerita ten Songgoriti niku gelek enten tiyang pejah ten jero kamar. Mbah pejah niku keranten kejahatan, mbah pejah niku keranten wong tuwik nggawa tiyang estri enom. Dadak dalam keadaan telanjang meninggal dunia, jantungan kira-kira. Kenapa tidak diekspos? Nanti mencemarkan nama kota wisata. Jamaah kula pengajian kata sing griyane ombo rombo. Niku nuwun sewu, tukang-tukang parkir ten rombo. Nek wis dhuwure jam 09.00 arek lanang arek wedok goncengan ngoten niku ditawani, Mas Fi, sampean kok koyo pengalaman. Nggih napa nggih? Ora tek ditakoni nggawa KTP suami istri napa mboten. Koyoke wong jeding tukang parkir niki. Niki jenengan kula duduhaken dalam rangka bersyukur, ayo menjauhkan diri dari kula nek mulih maji teko ngantang teko pujon liwat Kelemuk mudhun Songgoriti niku lho Pak Ludi. Goblok kula copot nyupir ngeten iki ditawani villa dikira nggawa gendaan aku. Ayo sing hati-hati. Wonten ing Al-Qur'an surat Al-Isra niki perlu kula garis bawahi. Mpun pegel napa dereng? Kula mpun rondok pegel. Sing wis rondok pegel monggo kondur yen. Tapi titeni, pokoke dereng donga kok mulih umure gak dawa. Titeni mawon, insyaallah gak sampai 200 tahun. Wonten ing Al-Qur'an surat Al-Isra ayat 32 Gusti Allah dawuh wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Janganlah kalian mendekati zina, sungguh zina itu perbuatan keji. Wa sa'a sabila, dan sejelek-jelek jalan hidup. Ten Bumi Aji sien ketua KOA ne Ustadz Sifa. Biyen Ustadz Arif, terus Ustadz Arif ten Jonejo maneh. Nggih. Biyen nate enten kesepakatan Ustadz Arif KOA kalian beberapa ulama ten Jonejo, tokoh agama, tokoh masyarakat mboten purun ngrabiaken calon manten sing wis hamil sebelum niki tasik berlaku napa dereng? Tasik berlaku nggih untuk shock terapi. Sebab nopo? Tokoh-tokoh agama ini merasa sudah benar-benar prihatin kok sering sak durunge rapi wis selingkuh. Ustadz Sifa winginane pas wekdal tasik dadi kepala KUA Bumi Aji. Kula nikahaken beliau sing bagian nyatet ten Giripurno Ustadz Munir. Tulung sampai akan ten masyarakat nek ngaji ten pundi-pundi jaga jangan sampai keluarganya mendekati zina oleh Allah dilarang, apalagi melakukan zina. Ten Bumi Aji niki Ustaz nek enten manten nikah 10
paling titik papat niki sampun hamil. Rata-rata niku 5 sampai 6. Dadi umpama enten manten Pak Ludi niki DPR cek krungu niki. Kula ewangi dakwah panjenengan. Enten masyarakat rusak kaya ngenten iki DPR meneng, kepala desane meneng mlebu neraka sampean. Tapi keranten Pak Kepala Desa, Pak DPR dugi akan kula dikengken nuturi wong-wong, insyaallah wong loro niki kengken mlebu swarga niki. Saged diterambi. Jadi perlu pengajian-pengajian ngeten iki penting, Pak. Sebab kula panjenengan niki mboten sapi, mboten wedhus, mboten ayam. Kula jenengan niki manusia yang mulia, punya kitab suci. Surga diharamkan oleh Allah buat orang-orang yang kotor. Surga hanya dinaiki oleh orang-orang yang suci. Bapak Ibu sekalian, mantun ngoten dingendikaken kalih Allah Subhanahu wa taala, jangan mendekati zina. Zina itu perbuatan keji. Kanjeng Nabi nate dawuh, la yazni hina yazni wa huwa mu'min. Tidaklah seseorang itu melakukan zina kecuali saat zina imannya dilepas oleh Allah Ta'ala. Kapan akan dikembalikan? Setelah dia bertaubat kepada Allah. Ayo sing tahu-tahu selingkuh nang tobat. Nek jenengan pun tobat ditandai minta ampun, menyesali, tidak mengulang. Jenengan iling-iling, minta ampun, menyesali, tidak mengulang. Lau amiltumul khotoya hatta tablugha sama tsumma nadimtum ladaballahu alaikum. Panjenengan katakanlah dosa niki sundul langit. Tahu zina, tahu judi, tahu membunuh tiang, tahu ninggal sholat 5 tahun, gak poso Ramadan 10 tahun. Asal sampun tobat, ngeten iki Bapak Ibu sekalian, dosane masih sundul langit di sepuro kali Gusti. Malah Kanjeng Nabi nate dawuh, nek enten tiyang dosane akeh wis tobat niku Gusti Allah luwih seneng katimbang enten tiyang alim ahli ibadah tapi sombong. Saged diterambi, ana wong jeding dosane awake tiangi kaya enak ngguri lor niki Pak. Dosane tiyang nika kawata sundul langit paribasane, tapi wis to kadang-kadang lah enten tiyang niki duwe anak 3 lagi salat, enten apa mboten? Duwe anak 2 lagi poso Ramadan. Pinginane kula ngaji ten Klerek, Cemrap Klerek. Daerah kula wau gak salah wau MC ini. Ustadz Kiai Haji Ahmad Munir dari Kota Batu. Teko Temas. Niki di ngendikaaken Bapak Ibu sekalian, kali ketua takmir masjid, Ustaz tolong menawi panjenengan ngaos ten mriki jenengan singgung ten mriki niki kaum wadah tiang Klerek sing boten poso. Lah mosok Ustaz poso-poso Ramadan niku lho. Pas piyambake ten sawah dikirimi tetedan kali bojone. Jam 09.00 ngoten niku ngangkat piring ten tengah sawah bengok-bengok ngeten. Sahur, sahur, sahur ngoten ya Ustaz. Sampeyan gak usah bisanan mbek wong Klerek nggih. Kecuali wis kadung cocok ngeten lho Pak. Asli kula diceritani pengurus takmir ngoten Pak. Sing wis tahu-tahu ngeten iki dosane akeh, tenang, Gusti Allah niki rahmate ampunane luwih akeh katimbang dosane wong sing kakehan do. Asal napa? Minta ampun, menyesali, tidak mengulang. Sing terakhir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setunggaling wekdal niku cerita ten ngene para sahabat. Ceritane ngeten, siyen niku enten tiyang niki subhanallah melampah ten padang pasir numpak unta. Niki asbabul wurute dawuhe Kanjeng Nabi ngeten,
Gusti Allah niku nek ndelok umat sing dosane akeh wis tobat, wong sing dosane akeh wis, Gusti Allah iku seneng ngalahno senenge wong sing nemokno unta. Nemok unta ni seneng apa mboten? Ate untane niki enten ceritane ngeten, Pak. Jarine Kanjeng Nabi niki terjadi ten zaman jauh sebelum Rasulullah wonten. Tapi Kanjeng Nabi diceritani malaikat Jibril. Enten tiyang di tengah perjalanan. Piyambake niki Bapak Ibu sekalian numpak unta pegel. Unta niki Bapak Ibu sekalian satu kali minum bisa untuk jalan 5 sampai 1 pekan sekali minum. Lah untane durung pegel sing numpak niki wonge wis saged ditrampi nggih. Mantun ngoten tiyang niki mudhun sangka unta. Golek iyup-iyupan pohon, dheweke mantun ngoten terus turu. Taline kendaline unta niku ditalikaken ten ngene kentole, Pak. Supaya napa? Untane ceke gak ilang, ceke krasa umpama mlayu ngoten krasa ngoten lho, Bu. Saged ditrampi nggih. Mantun ngoten piyambake niku tilem, kecapean. Dadak mantun ngoten untane pas dhek tangi niku ilang, Pak. Ilang. Digoleki ngalor ngidul, roti bahan makanan di atas, minuman juga di atasnya unta. Teman-temannya sudah jauh. Mantun ngoten Bapak Ibu sekalian piyambake goleki untane ngalor ngidul munggah mudhun boten kepethuk. Saking pegele piyambake sendenan wit kurma. Untane pun kepethuk napa dereng? Tendure unta ana roti enten minuman, piyambake ngelak capek sendenan wit kurma susah gak niat turu keturun polahe kepegel. Muntone pun pedhot napa dereng? Piyambake tilem Pak Faisal. Begitu ketileman tangi dadak untane nok sebelahe, Pak. Rotine pancet, banyune mboten kutah, seneng napa saweneng? Sampeyan tambahi pol ngoten. Seneng napa saweneng? Saking sawenenge pole dhek niki ngadeg mencolot-mencolot. Untane niki teka, rotine ijek, banyune ijek mboten ilang. Padahal wau digoleki mboten dadak nok sebelah. Saking senenge piyambake mungel ngeten, Gusti matur nuwun Gusti. Anta abdi wa ana rabbuk. Panjenengan iki hamba kula pangeran panjenengan Gusti. Napa? Jenengan kok koyok nggih kuali ya? Tiang kala wau saking senenge mungel ngeten, Gusti matur nuwun Gusti. Anta abdi wa ana rabbuk. Panjenengan iki hamba kula pangeran panjenengan. Kuali. Ancene Kanjeng Nabi nek dawuh kuali. Kene apa kok kuali? Tiang niki saking senenge ape muni panjenengan pangeran kula hamba panjenengan, keliru panjenengan hamba kula pangeran. Saking senenge niku lho muni sampai senenge tiang niki wau lho Pak, tiang sing ceritane nemokno untane malih niku kalah ambek senenge Gusti Allah. Delok wong jeding RW 8 dosane akeh wis tobat tok nggone Gusti. Jelas nggih? Yang lalu biar berlalu, yang akan datang kita ciptakan sejarah yang lebih baik insya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan so. Ya Rasulullah salamun laik ya Rabbi asyani wal daraji
fanta ya jiratal anami ya uhailal judi wal karam Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Monggo kita ndonga sareng-sareng mangke amine ten manah kemawon kalian sekedhik muhasabah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma akhrijna min dulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi. Ya Allah, ya Tuhan kami, di malam yang berbahagia ini kami dengan keluarga besar masyarakat Jeding utaminipun wilayah RW 8 estu Gusti kula sak kanca sak jamaah sing rawuh niki berikrar kepadamu betapa banyak nikmat karunia yang telah Engkau berikan kepada kami. Nikmat panjang usia, nikmat wujudnya air, nikmatnya kesehatan. Ya Allah, tetapi betapa sedikit sembah sujud yang pernah kulakukan kepadamu. Ya Allah, ya Tuhan kami, kula mboten nate nyuwun dumateng panjenengan kedua kaki, tapi panjenengan sampun maringi kedua kaki yang bisa berjalan. Tapi sayang ya Allah, kadang-kadang kedua kaki kula menika males berjalan menuju ke masjid, males berjalan menuju mushola, males berjalan untuk ke tempat-tempat yang baik. Justru kedua kaki kami sering berjalan ke tempat yang tidak Engkau senangi. Ya Allah, ya Tuhan kami tidak pernah memohon kepadamu kedua bola mata, tapi Engkau telah memberinya dan bisa melihat. Tapi sayang ya Allah, kedua mata kami seringkali malas untuk melihat tulisan Al-Quran, malas untuk melihat wajahnya orang yang ahli ibadah, malas untuk melihat wajahnya kedua orang tua. Justru kadang-kadang kedua mata kami ini rajin melihat dan menyaksikan maksiat, rajin untuk melihat wajahnya orang-orang yang tidak pernah berwudu dan tidak pernah sholat. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami ya Allah. Ampunilah dosa kedua orang tua kami. Sayangilah ya Allah kedua orang tua kami, karena mereka dahulu sungguh sangat menyayangi kami tatkala kami kecil. Bapak Ibu, monggo kita bayangaken wajah tiyang sepah sekedap. Kurang lebih 9 bulan kita dikandung oleh ibu kita. Ibu kita sering sakit, sering keluar masuk rumah sakit dan puskesmas, karena janin yang dikandungnya semakin hari semakin waktu semakin besar. Tatkala ibu kita ini proses melahirkan, keringatnya tercurah, darahnya tertumpah antara hidup dan mati. Ya Allah, ampunilah ibuku, ampunilah bapakku ya Allah. Bapak Ibu menawi kula panjenengan nate ngedusi anak kita, nyabuni anak kita, ngelambeni anak kita, itulah yang pernah dilakukan oleh kedua orang tua kita. Bek menawi kula panjenengan nate gendong anak kita semalaman yang sakit panas demam, itulah yang pernah dilakukan oleh kedua orang tua kita. Sungguh seorang anak
dicap oleh Allah dan Rasulnya sebagai anak yang durhaka apabila mau menyakiti hati kedua orang tuanya. Berbahagialah di antara kita yang hadir, yang masih bisa dan sempat mencium tangan kedua orang tuanya. Mari kita sering berdoa untuk orang tua kita yang sudah ada di alam barzah. Ya Allah, apabila di antara yang hadir ini ada di antara saudara kami, keluarga kula sing nate ninggal salat, dereng bertobat, berikan kesempatan untuk bertobat ya Allah. Apabila di antara yang hadir ini ada yang pernah meninggalkan puasa Ramadan, ada yang pernah selingkuh, ampuni ya Allah. Apabila di antara yang hadir ini ada seorang suami yang sering berbuat kasar atau mungkin bahkan memukul kepada istrinya, tolong ya Allah, jadikan mereka suami yang baik. Apabila di antara yang hadir ini ada seorang istri yang sering membantah kepada suami, tidak taat kepada suami, tolong berikan ilmu, berikan hidayah kepadanya ya Allah. Ya Allah, jadikanlah sumber air yang ada, yang baru digali ini menjadi sumber kehidupan yang penuh keberkahan, menjadi sumber kehidupan yang penuh kemanfaatan, sumber kehidupan yang penuh kerukunan dan kedamaian. Jadikan dengan sumber yang baru ini, sumur yang baru ini, masyarakat Jeding lebih berbahagia, lebih bersatu, kompak, tidak ada hal-hal yang tidak diinginkan. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.